Yo. Panas sih saka ngene iki rokone bocor iki. Ndang suwi men to kowe ngombe. Ngombe penguras segara jane. Alah, padahal yo sak menit lho, yo kok diusir. Sak menit mbahmu cepmek kuwi. Loh, rasanya kok asin? Yo, kuwi mau tak campuri uyuhku ben rada asin. Wedhus mendung. A few moments later. Deloken kae, asuhe lumuh turu kok betah nyawane. Lah iya kok enak men uripe. Duh, ganggu wong turu tok iki. Hah? Sopo goreng ndok ning kene iki? Jan kebacut janan. Iki mesti ulahe asu iki. Su. Loh, siap bos. Su, wayahe dolanan manuk lho. Yo tak enteni ning kamar. Oke, bos. Apa? Dolanan manuk? Dolanan manuk opo iki? Kok penasaran aku. Iki mesti ana sesuatu sing disembunyikan. Iyo, mlebu kamar pisan. Dolanan manuk ning jero kamar. Kira-kira nyapa? Yo paling gelutan manuk. Gelutan manuk. Kabur, minggat, kabur. Terus bol.